sak kabeh. Odoe kana wedok. Omongane coba apik, atine basa ya pecereng. Kabeh ana wedok. Lah kowe iki lho wong. Pada hari ini tanggal 27 Juni 2021 nyekel sing ngko nyantet takonane coba dulu ini ono sistem hup kita bapak no ora tak pateni kabeh kabeh pokoke sak anak utune kabeh entekne kabeh kabeh apa iso wae kok iki apa iso iso carane piye aku wis rukun. Dukunmu sapa? Dukune akeh lho. Dukunmu sapa? Okeh. Okeh iki sapa sebutna? Kok e okeh. Sebutna. Wong dhewe wong dhewe. Wong dhewe. Ae wong siji. Ya. Oh. Sanggar jenenge sapa? Pak siji. Oh. Jakarta siji. Jakarta siji. Kuwi. Coba nek. Sapa meneh? Wis. Si jenenge sapa? Jenenge sapa? Wadudoi. Pokoke didudoi. Jenenge sapa? Wadudoi. Dudah ana. Desa to? Nggih. Desa Mbak. Lanang wedok? Lanang. Umure pira? Umure 20-an. Oh ya wis, konang-konangan dhewe. Sing Jakarta, Jakarta ndi iki? Oh, Jakarta. Ndak kok akeh men duit-duit kok ndi to iki? Ngapunten, Mbah. Duit kon dia, Mbah. Hah? Utang. Pokoke jelasno. Aku ora seneng. Aku ora seneng. Nek wong e sukses aku ora seneng. Ana iso anakku kuwi luwih sak dhuure iki. Aku ora seneng nek anakmu sukses. Lah anakku kuwi bertukang rasa. Guru gajine ora menter. Gurmelu seneng ngaji. Lah yo ben. Kok ndi-ndi? Lah ngaji yo ben memang anakku ora aku ora seneng wong pinter. Seneng ku wong bener, anakku tak kon ngaji, tak didik nang agama. Tak kon ngaji, tak kon melu abah Gus Asem Mulukerto. Aku ijek cilik nganti tuwek iki. Kenang apa anakmu ora didik nang agama? Aku cita-citaku dhuwur ora kaya kowe. Aku ora kaya kowe, lha gedhe-gedhene kaya ngono kuwi. Arep ora cara kowe. Kowe kok tegel, berarti kowe seneng mati. Wis resikomu. Kowe mati. Kowe karo dukun-dukun ku kowe. Pokoke nek kowe mati, terutama dukunmu sing jenenge aku kudu mati. Iki dasar bajingan tengik gur ngolahi keluargaku. Apa salahku? Dudohno salahku apa? Aku kowe wis sekongkol karo wonge. Dhewe ge pegel karo kowe. Gen gelem kokoro kowe sak keluargamu. Kok nambani kono? Besok ini diapakna boleh reda ya. Nek nek mboten dibelah nang belah kados ngoten, Mbak. Pripun? Pateni. Lah niku mengke gadah meloleh kok. Namung dawa kontrak mawon, Mbak. Nggih, mau gawe ora. Ngawe. Kowe nek ngomong aja nyelekit. Ngomong aja nyelekit. Aku ora seneng. Ora seneng aku nek kowe duwe duit, duwe duit ora seneng. Apa meneh kok kowe nganti disili nyang tangga-tangga, duitmu kok utang-utangne ora seneng aku. Aku seneng amal kok, ora kaya kowe kok. Iki babil lagi. Mleki lho. Jane lomo, mbah ning seneng pamer, utawa ngekeh iki ge seneng. Oh, weriyak sombong kowe di bendu Gusti Allah. Nggih, nggih pancen ngoten iku, Mbah. Ora. Ngapa wis sakniki? Masalah sombong. Oh, be sabar. Kalau pemirsa nanti yang memutuskan Gusti Allah ngono di pasake marang Gusti Allah. Sare pun aku jane yo salat to Mbah Ri. Aku yo ngaji aku kejane. Ya berarti seneng karo aku yo baiat. Baiat ora reto barang aku yo. Ya tekumu koyo ngono. Yo bek anggo tutup. Masyaallah. Ki tutup. Berarti kok aku ke ben ora dicap elek. Aku rek ora kemanut karo anakmu iki. Oh. Jamu tinggal kedok. Lah iki kok kowe ngelek-elek. Kowe ngelek. Ya arti kurpa go kedok kowe iki. Aku wis jare ora seneng. Ora seneng jane. Ora seneng karo ajarane, ora seneng.
aku suluk tak nggo reko-reko. Baik aku tak nggo reko-reko. Aku ben diseneng mungkin ben ra dikira elek terus karo kowe. Ben dikira wis sampe. Subhanallah. Wes iki engko keputusane sing gawe Gusti Allah. Ini iki wong laknatullah ngene. Agama kanggo dolanan. Tirakat riado suluk kanggo geguyon. Dibaten mboten purun, Mas. Mladrak madani. Kabeh nek Gusti Allah medun laknate tiba marang sapa ora peduli iku. Dulur utawa sanak kadang utawa tangga utawa bolo. Laknate Allah medun sak menika. La ilaha illallah. Sak dukun-dukunmu yo entek iki. Laknate Allah nek medun ora peduli tiba marang sapa. Ora usah mbok tangisi, ora usah mbok sesali. Mboten. Yen titi wancine awak mati lara. Medung sak kene. Sokor. Tomindak. Ning kene para musyid teko dhewe-dhewe ngak-ngak. Foto kok kok seksa sewengi-wengi utawa ora menang, astagfirullah. Jangan geguyon torekoh kau diawan nafsu bangga. Nangis sah sak gelemu kowe. Kene gunane kowe. Nangis sah kowe. Anakku kok dolanan. Foto kok kok dolanan semuanya utang orang turu. Apa ane? Lagi ada petu. Dicek ripatmu. Sesek dodo. Lumpuh tangan siku. Allah. Dukune tak pateni. Dukune sitok lebu. Ces. Dukun lebu. Dukun lanang kan. Sugeng dalu, Mbak. Sore, Mbak. Sore. Yo lah dukune musuhmu. Dukunmu sapa? Dukune kok dukunmu. Sapa jenengmu, Mbak? Sapa? Wes tak beleh ya. Nek kamu? Nggih, Mbak. Mang beleh, Mbak. Beleh. Telu ta. Cita wong ndi mu? Citae Jakarta. Sa Jakarta niku wau. Citae. Sinten kene? Wes, lebu sing Jakarta, Bu. Ces. Dari Jakarta. Sekarang bulan. Gila. Iki wong endi kekuatan macan? Ya. Ini macan iki. Wes jare sakti. Sama kalmancal ini. Ini dukunnya sowak ini aku bilang. Lunggu ini. Musuh pun ini. Hei. Gila sih kalau paten ini. Itu. Gak, renangnya munggu atau? Munggu. Kau jual pengapura apa enggak? Orang! Gak lah apa enggak? Enggak! Karena bapak nolong ini. Pak Tendi! Siapa saya ngomong bangga? Rasa kagak! Odoh yang kena wedok! Ngomongannya coba api! Akhirnya bosok yang cereng! Kabeh kena wedok! Lah, gue gila wong. Sing ngaken kuwi awakmu yo. Yo. Sapa iki jenenge? Jenenge sapa? Ya apa dirimu macan to? Kuwi. Wis suwi kok garap. Yo, kurang telung telung taun, kurang luwih telung taun. Iya yo. Patene, Pak. Patene. Nggih.
Tenang wis siap mati nih, dagang. Hah? Aku ora bakal mati. Duh, aku ora bakal mati. Sekti aku kae. Ya jalan tak njaluk pangeran ya. Kulus nafsin da'ikatul. Kulus nafsin da'ikatul. Tangannya dibondok. Sikile dibondok. Ndang munyone aku sakti munyone. Ndang munyone. Batangnya tak gelap. Gudi. Terus gosok ake ulernya. Hidup pun sakti. Cess. Tak pegel. Mati tak gelap. Di Jakarta ini. Di Jakarta lebu blek. Oi. Assalamualaikum. Sugeng sore. Selamat sore. Dukun dari mana ini? Banten. Lalu diapakan ibu ini? Suruh ngaketin itu, keluarganya sama itu loh. Itu salah keluarganya, anak-anaknya itu. Suruh ngabisin semua. Dibayar berapa ya, men? Dibayar. Hah? Awe temennya. Suruh ini. Siapa namanya? Besok. Sudah berapa tahun sama garap? Sudah lama. Berapa tahun? Sudah 6 tahunan. Bu, 6 tahun. Besok itu yuk. Memang bener, Mbah. Niki pokoknya pulang itu mboten duwe tentrem, Mbah. Saya itu mboten tentrem, urip pulang itu mboten tentrem. Neng kula mboten semerep asale saka ngendi? Oh, lagi panengan saiki ya. Nggih, nggih, Mbah, saya itu. Pokoknya Pak niki niku mboten duwe waras. Nek mboten pokoknya nek mboten wonge niku kewan kula, Mbah. Tapi awakmu yang bikin ya? Kamu yang bikin ya? Ya. Semua aku yang bikin itu. Nek mboten sapi, nggih. Awake. Ngoten terus, Mbah. Wes. Kamu tuh dukun putih apa dukun hitam, loh? Aku sebenarnya putih. Terus disuruh kayak gini ya, mau. Karena enggak enak sama temannya, sama teman saya itu. Dukun putih kok nyantap iki berarti dukun blang apa? Blang apa? Blonteng. Ora. Ya, itu dukun blonteng. Kamu umpama berkelahi sama saya berani enggak kamu? Duh. Kenapa enggak berani? Kenapa? Kenapa enggak berani? Duh, minta maaf sama keluarga. Minta maaf. Kenapa enggak mau? Kenapa enggak mau? Saya masih disuruh. Wah. Saya disuruh. Apakmu ngokon aku kok lagi? Iya. Ngokon aku mana? Iya, kalau ngakan jenengan, Pak. Ngutasakan, Gek? Iya, kalau ngakan jenengan pun, kalau pasrah. Aku dikongkan bapak kalau ibu juga. Saya disuruh gantian. Kalau tempat. Duh. Berarti kamu sama saya harus gelut sekarang juga. Berani enggak? Dukun kopla. Gak gelut, gak lama. Saya itu sebenarnya orang baik-baik, berarti. Tapi selama 6 tahun ini saya selalu disuruh. Telepon terus sama akhirnya saya enggak enak, saya nurutin